namung saking kraton lan boten perlu dados muang amargi sanggar wonten kraton menika sanggar panggenan sumberipun. Dados sertifikat ingkang dipun paringaken dhateng saking sanggar menika ugi kangge para-para ingkang sami sinau ingkang anggadhahi sanggar piyambak tanpa sinau wonten Jawi. Muang menika inggih kathah ingkang sami sinau dhateng kraton. Amargi kraton ingkang dados sumberipun bab tata busana dalah paes. Nah, paes menika sumberipun saking ageman budaya Ketawang. Dan kau ingkang ngasta wonten mriki wiwit taun 2000 menika Gusti Kanjeng Ratu Ayu Kusindhiyan ingkang pun dawuhi sinuwun pakubono kaping 12 menika.